babakan Roroyon. Apa saya ya? Roroyon menika anggap boten siji kalih Kang. Menapa panjenengan boten mangertos? Watak-watinipun malih apa? Piyambakipun tilase Brahmacara. Malih kamangka diajeng Roroyon sampun kabrada dening Kang Mas malih apa? Kula sagem nantokaken. Bilih kasucianipun sampun karebut dening malih. Wong duting nganggo siji. Nanging sing papat sing duting awake. Ngeling ana kowe kok. Pun sampun kan. Panjenengan kuat terus mendel kemau. Kula ingkang rembakan kaliyan Ora ya. Bapak kali kata trimo. Ngundurake sliramu ki nyawa kotane. Kula ingkang rembakan kaliyan garwa kula kan Mas. Kan. Kenging menapa panjenengan sampun boten ngagem kula dados garwa panjenengan kan. Napa kula dipun cidra kaliyan Ki malih kapa? Kabehmu bener. Tawadanku maling bobol iki wong ala. Tilase Brahmacara. Ora mungkal kalamu nyidra sliramu dijiwat, sliramu dijawah, malah kapur direbut kasucianmu. Dan kula ngerti menawi Kyai malih kapa menika rumiyin turasing malih. Nanging sasampun dibilasipun kaliyan Kanjeng Rama Sunan. Kula ngerti bilih panjenengan dakwa kaliyan kula. Bilih kula sampun dipun jaman kaliyan Kyai kapa. Nanging wonten sing ngono kan. Kula menika babar pisan dereng nate dipun jamak kaliyan Kyai malih kapa. Roh Roroyono. Yen pancen kopo wis tobat nasuha nanging kasunyatan dheweke nerak pepalang ngingkiri bebenang kenapa wani nidroko. Panjenengan mojo kedaten. Panjenengan boten dahar sedaya atur kula menawi kula menika taksih suci. Apa? Panjenengan kepengin bukti. Menawi kula taksih suci nggih. Teng mriki wonten ing panti kirang mriki. Kula badhe ngaturaken bukti kalih panjenengan kan. Kamas Cokrojo. Lan sliramu nyatu tanggok Roroyono kados. Garwa Kamas Kusumo aku. Menika kepengin bukti menawi kula menika taksih suci. Kula dereng dipun jamak kaliyan Kyai malih kapa. Mila Kang Mas lan sampeyan Kyai Puji. Teng mriki kula nyuwun pejabung Sunan Muria wis ora kena tak gupakan. Mung selak batine kepengin nambah para anak kula Gajaya. Sliramu Saya ora napa jalan anak ojo iki piye Kang? Serojo. Menawi Tolerong Gajaya ning manggirmu. Kula menika badhe tetep lawan rembag oleh Gajaya. Roroyono. kados pundi menapa panjenengan saged mujuti menawi panjenengan saged mujuti monggo panjenengan damelaken patungan kangge kula Kang. Yen pancen kaya ngono panjalukmu bakal tau jalani Roroyono. Yen aku sing Santri gawe patungan kanggo mati omonge Menawi kula wonten saiki patungan tumekaning panjenengan
Ya Cinroro ya no saene ra kabeh.